Cahyani. Ayo dok. Ora kok cicik. Saya nembang apik. Alat wi. Ya iki kang. Teni kapangku. Kamu kamas tabut sayani. Tempo lebih cepat kan? Kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Condrawa silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Cangkeme wong tek rempelas ya. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Nene. Nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mulon jogete piye nduk mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Suguri. Cara Bali mau. Nyapa to kok. Liatin aku. Ya tak delok gede sakmu tak delok ya. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan. Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah. Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Dudo Yan. Ayo, iki. Aduh, Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari niki. Bali. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli, ayo beli. Belimu kuwi. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah.
Ki gede klitik. Lah yo I gede kritik, Nah, nyoman sniken, niken. I gede manuke. Oh, Kira-kira tak geceke. wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Keras ngono. Nah. Sikile. Awas. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Ya, dadah. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? dia. Kok kuwi ngeweke niken Terima kok. kasih. Aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora, toh. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluduk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali iki tekan lah. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotosne. Sorry. Dadi asio gawe ngelokne wong. Dosa. Aku iki takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye jogete Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sudah mulai bagus. Nyapa Itu kok dong? bagus itu kamu itu bilang apa? Plus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Oh, kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lebih ta iki. Mas- Benar to? Tik piye Enggak. iki? Ini loh, gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Mencra-mencra. Ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet ya. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah, ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok Sampai lu diwarai gue lho. Jajal Eh, kan? tembang Iya, kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Yo no, yo. Acaranya Acaranya ini apa gue? Tasakuran bangun nikah.
Tasyakuran? Bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho tadi ini lho. Kok malah diurak-arik. Oh, lale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah oh ki jadi ngono kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Oke nih ngomong ya ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Nah, ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Winnie. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin, amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, Iki semene iki ora penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to? Ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yuk donga saiki Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semelenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Nduk. Makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak dengar dhewe sesuk. Kaya berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? pengen Iya, ditungake iya. bocah. Bocah ketrima kok. Ayo. Jajal dengar. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. ben wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kan kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae no sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi- ayo sesarengan kok untuk musik iki. Ora anak musike Om. Iki. Oh tak kepro, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Dedegleng, biyen dalang, saiki turun yang putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu. cangkem bal tanget diobo-obo iki. Enggak. Iki lo ngopo-ngopo ingin. Ya. Mampu. Mambu gudalmu kita ayu tanganmu pusing ramu. Yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo.
Iki bersensasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan Mas. Ayo. Yang condro wis ilang citrane mendung peteng limputi cahyane akapelamu ayo Malah gila aku iki. Kowe iki Lah kok yang guyu. wingi kok Aku piye? akapela Oh iya iya wis. Ini iya Ayo tuh kan ngomong kadung nyanyi Wong kok kudu ngomong ya nduk sabar ngomong. bisa nggak lagu itu Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Ayo, Dok. Cik lho. Sik. Beh, Ora kok cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecruk kuwi. Ono suwi ne rambut. Ayo jajal dok, beleno dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Karo campur sari mayangkara apik iki lho malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Mas Muki kurang dawa kok. iya Nih. Aku ya Dadi- iki lagune. Tutuk gambang adoh Iram. Ini wis. Ini wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng tapi matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajali. Nggih alat kuwi. ya iki kang Mbok tahu sak sae. Jajali. lek kene muni to sing kene muni to Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas teput jangkati Tempo lebih cepat kan? Oh mas, esa muda salam lami, lami langeni, Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suarane apik lho, Dok. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macangku sing iso iki dledek kok janggut. Coba, kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condrowo silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Ya. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalaran ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung, tak ndo. Melu. Tarik iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan, Pak? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Ampun kowe ngene. Yo, diaturake jalaran ning Tresna. Liken Salendri. Yuk, dadas. Niken
Niken, Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya ta? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif yo jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan nih kaya mungkin ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye? Dadi kowe iki ora ngerti. Ya lho, Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sopo? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Mungkin no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak kowe anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan mbiyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, benjan niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Ini sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Wah, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jele. Iya, coba kayak Bos, apa. ayo ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo Penjantin badhe Haji Sukron Suwondo lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh Wah, iya. karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune itu anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso.
penggemar toprak ora iso ki piye. Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho tok ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahe ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Napa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Mbok suara jalan. Suara tenggorokan. Ayo. Tepangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. Lek ya. Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem akeh terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrem. Ngono lho. Lah kok malah Tok, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi Kang Mas, Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarang Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki ya jawabanmu. Kok ora wedi ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Iya, kuwi Mas Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah, nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Biyung, ya Allah ganteng Kok sik? ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Aja kaya Kowe bocah loro Soprane ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ing tengalas. Omahmu ngendi ya? nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biyung. Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Sopra apa? Ini Nah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah,
Gak aku biyo mau ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? ke Bali. Apa aku wae? Loh, Tak kali. Bali. Ma aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing lapor ono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan berarti magrib gundul. Ngosek-ngosek to sampe Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sek, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak perkulan kok iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Untuk batik madrim. Masalah kok ya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Loh, Mas, pemainnya mek loro tok. Sama-sama. Ayo wes kene. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Ma, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja kan aja kan. Oke. Sek. Kono sek. Datu. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kalau Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumahmu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Iki pernahe apamu? Adikku itu. Yo rasa dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Jon, Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kali dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak Hei, iki. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Ya meneng ae. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrib. Beluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, dari pateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Pinggir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya.
Kakang badhe madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, wes, ejian, os, yes. Api Ejian, mas. Os, ini, os, badhe madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim beluh Kakang badhe madrim ijan ganti kawujudan kethek panjenengan beluh Kakang badhe madrim Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes. Beluh ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, wes celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madrim. Lho, ganti kawujudan uget-uget. Lho. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Lho. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Lho. Uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jang. Dodok. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Lho, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun lek becik mlaku. Lah kuwi Tumbas oleh Kaliwungu. wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Loh, balik rene nek. Heeh, niken terus Winong karo Birgita. Wis kene nduk, kene nduk. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Yo kene nduk. Aku ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita. Gitu. Oh. Aku masuk. Ngono mah ya. Lang. Wes, Nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, itu. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L nika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nenggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin ya rabbal alamin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.